Oh alah, pemain loro tuwek-tuwek kabeh kancane kalih lagi. Mbok sorai mangsamu koyok doro kon Mas aku. Iki aku bengi iki ora ape ndagel. Sebab sing duwe gawe dagelan. Aku bengi iki khusus serius enggak mungkin ndagel aku bengi iki. Sebab ndagel bayarane yo urung tentu iki kok. Sing duwe gawe aku agek roh iki sing duwe gawe pikirku lak jenenge kometi apik jebul pri. Bagus sih koyo ngono celuk alah pri. Tapi ya ora apa-apa jenenge kanca duwe gawe iki dulur-dulur kabeh seniman Jawa Tengah Jawa Timur nglumpuk dadi siji alhamdulillah. Kula dongakne niki sing hadir sedaya niki diparingi barokah amin Allahumma. Diparingi rezeki sing lancar. Ah, ya ngono lah. Aku seneng ibu-ibu yang di depan sini tadi loh. Sing ning ngarepe kudung biru. Kudung biru tinguk kuwi ceritane apa ora roh. Nyapa? Aku kon maju njlungo Pakde. Iki sampeyan omongan iki lho. Iki kenal lo jenenge pendekar gunung ndi mau jenenge apa gunung ndi? Aku mau ya gunung Tumpang Pitu. Kene iki aja ngonting ali. Iki jenenge pendekar ana ing Joglo. Jangkrik ya omahe gedhek lho goblok. Gantian iki. Mau jenenge pendekarnya ya diganti sik gambare. Gantine sing gedhek desa. Iki macake kaya ngene kudune sing desa. Lah iki hotel goblok. Desa le cengoh eram to cacah iki. Ayo ganti neh, gak aku sing iki. Ganti. Pokoke ora ganti ra tak terusne iki. Ganti. Orane lawange terus mlebune kon dicowengoh cacah iki Mas. Tim kreatif pekok. Iki diganti iki ceritane aku ki ning desa, aku duwe adik kayak mau sing diuber-uber karo bangkit engko rene mari ngono blek alah malah kape. Aku mbok kon bakul kopi ngono apa piye? Ya lak kopi kene aku seneng aku ning cepu. Bentuku kopi selek ngono regane 50. Ning lampu 1000 lho Bu karo numpang ning kene bae. Bakule ki apik-apik gumunku lho. Sing duwe gawe jenenge Pri lho. Koncone adoh-adoh iki kok Jawa Timur teko rene blek ning omahe Pri lho. Lah kok omahe pinggir rimbong. Apene mangan rawon bis liwat wus. Apene mangan pecel truk liwat wus. Gak lho Lek, iki awakmu duwe gawe ameng-amengen nyawa kancane. Tapi alhamdulillah Mas Pri utawa Mas Komet niku lak ndumulur luar biasa. Niki wau bolo-bolo seniman niku disukani asem-asem. Panganan nggih to, mriki wonten panganan asem-asem to niku. Ya, mangan asem-asem. Poh, jenenge sing duwe gawe dagelan dadi wae cilik-cilik. Jane ngirit apa piye kowe iki jane? Isin kancane wis sesuk nyantai, Bro. Sesuk bolo-bolo kabeh iki sesuk awake dhewe mulih langsung happy-happy ya. Iki kok titenono karena asem-aseme cilik
engko lak buuh cukup 15.000 ya. Aku njaluk tulung dikrusne. Jare sapa wong jenenge buuh iku kudune ikhlas. Sing ngomong sapa tak pengen roh aku. Wong buuh iki rono jedatno dibuwi, pomane pri iki dibuwi 50 terus aku duwe gawe aku dibuwi 20. Cangkemku yo ndrenginging lek aku. Lho nggih saestu apa neh wong wedok-wedok kuwi. Ketoke sotone ambyarno ketok yo ora cocok karo sing duwe gawe piuh-piuh sotone kaya yo jaran ngono sosok. Ngoten niku mboten pareng. Niki sing hadir luar biasa wonten Pak Sigit Arianto dalang kondang. Wonten Gus, oh Gus wah iki sing bocah cilik-cilik. Brengose atus niku kula niku. Brengose sami nggih Gus. Wonten Gus Gendeng jane isin aku dadi ngene iki. Tapi ora apa-apa. Iki jenenge gene kanca duwe gawe kudune kancane gelem nyengkuyung. Nek lek ra kancane gelem nyengkuyung berarti mripate picek ketoke. Aku iki tenanan ning kene iki nggawa sak grup sak menembane iki truk 3. Bis 1, HIS 2, son komplit. Iki lho bayarane lho piro. Gek sambatan tok ora bosok kancane iki. Aku ape njaluk neka-neka ya ora wani kuwi kanca. Bolak-balik ngomong aku, "Bung, lak nyelukan Bung Percil, Bung, iki kok keadaane piye?" "Mbah aja teko aku yo ngelu aku yo." Ning kopi luar biasa niki. Oh nggih sing mriki jenengan mandhap, jenengan lempah. Niki dicampur nembang napa langsung cerita? Nyanyi nggih. Jenengan nyuwun nyanyi lagu napa? Lagu Guse? Napa lagu napa? Napa? Napa lagune napa? Komplit nggih? Nggih, nadane coba, nadane coba. Nadane coba. Kangen suarane kangen guyune sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangsone man. Yuk 3, 2, 1 karo ngenteni bolo-bolo yuk. Asik. Hey. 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 Huba. Tik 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 tik. Ho. Hey. Hey. Sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suarane, kangen guyune sing bisa nyanding bisa nyawang riko hangsone man gandeng bebarengan gandeng keloronan dino lan wengi ya dadi siji ambi kembyange ati. Coba awas. Mung riko langsung sayang bisa keturutan, muka-muka biain bisa sesandingan, kangen sing bisa hilang sampai ke layang-layang. Hei terbayang-bayang yo kangen suarane kangen guyune sing bisa nyanding wong bisa nyawang riko hangsune man kangen suarane kangen suarane kangen oh
wong kok iso penak kaya ngene. Wet sapa musuh kowe? Wet. Matane iki weruh sapa ae kowe iki? Sapa kowe? Kok iso wani-wani mlebu ning Padepokan Gunung Pitu? Kowe wani marang aku. Cuk, iki disundang komat ya, Cuk. Ora iso. Wong ning kene iki kedadyane kaya ngene ora iso. Aku pendekar ning Tumpak Pitu. Sapa kowe, Aku gurumu. Oh, malah guruku to. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Tak kira kowe bakul ledre. Nuwun sewu. Ledre nggo mopok matamu kuwi apa? Sampeyan dadi guruku ya? Heeh. Minor. Wong kok ganteng iman. Minor. Coba tiktokan kari manis. Kurian. Wah, enggak wong tuwek kowe. Ora Tak penyak cengelmu kowe. Ora lho, tapi manis tenan lho. Untu iso modot ngene piye, Pakde? Kowe urung ngerti. Ya, Pak. Untuk metal ki ya iki. Lah kok iso untu metal iki lho? Lho, aku kudu ana kemajuan. Ane mundur terus ngopo? Kita sebagai generasi muda harus maju terus bersemangat kaya drama vodka iki. Sik. Soka. Ayo padha cangkemmu. Ya. Guru, Apa? lah nyapa kowe kok rene ya iki? Kandhane diundang komet kok kowe iki sik takon ae to. Iki ceritane kuwi lho, Pakde. Ya, Ceritane kuwi lho piye? Benang merah. aku kuwi rumangsa kabutan. Kok saged jenengan kabotan? Mangmulo rusak. Padahal sutradarane kene dirusak-rusak dhewe. Jangkrik tenan wong tuwek sitok iki. Wong mau sutradarane. Apa enek ketoprak kok mlebu linmas? Loh, iki jenenge akulturasi budaya. Tegese arep senajan iki tontonan semono kae. Ning sing jenenge linmas kudu ana. Yo iya, tapi iki ceritane iki ora nek linmase. Iki dianakke. Aku ki security. Nah, krungu kowe. Nek iki serukiti iki Duduk stroberi. Security kok serukiti. Aku ki silet liti. Security. Jo macem-macem. Ayo ndang awit. Keamanan. tiba nyuk. Ceblok lho mike. Ora genah lho mangsaku. Wong ki aja anu lah cerita toprak apik-apik kok dirusak. Jenenge kok Pipit iki sapa iki? Sapa jenenge? Ayo Pipit Roma Vanovic. Vivit. Wah, kene kowe obat kuat cerebrofit kuwi jadi nang kene. Pipit cerebrofit. Pipit de. Aku ki wis suwe nang kene. Iya. Nang desa Mangap ki Celangap. lah ya cedhake Kali Cewok lho. Kali 7. Apal aku daerah kene. Lha kok sapal? Antara lain Nglebok, Mleboke nggone dodok. Megal, Bragung. silitine aku. Apa to? Sekuk kuwi lho. Security. Kuwi ra kowe. Ayo ndang awit. Loh, iki piye iki? Iki lho ceritane iki lho piye? Sampeyan aja anu lho mindah-mindah cerita lho. Iki wis kadung aku ki antagonis lho ya. Cangkemmu alon. Iya. Padha ra bayarane aja neko-neko. Ora iso. Iki ki awake dhewe kudu antagonis ning kene kudu main sing apik. Sapa ngerti besok bakale masyarakat apa ngundang awake dhewe kan iso. Ora mungkin. aku gak melok. Aku gak melok sing gak bayaran gak melok ae aku. Sik Pakde Marwoto. Aku tak golek job. Mumpung ana sigit aku tak melu sigit wae. Sik. Ah sikit yo nganggur lho sik bengi iki sesuk mulai. Ya mulane sesuk aku melok sik sigit. Mikir Apa? awake dhewe mulai dek nyawan wis ning kene. Ya. Au nyawang
Nyapa to? Rupane komet ramen. Ora sah guyu. Nyapa nyawang komet Ramentala ya wis benet to. Ora sah guyu, ora sah guyu. Meneng wae ora sah geguyu. Guyu piye? Kok guyu? Nangis cangkemmu. Ora mentol. Piye to? Tape wis 20 dina disugone. Ora ning ngono wong ancen Rasane kaya kelek. ora ngono ne, emang keadaane ngono kuwi sebab koncone Mas Komet ki wong adoh-adoh. Dadi digenahne, Pak. Tur tape kuwi pancen kudu suwe. Nek sedelo Suwe iki nek dadi seminggu. Ya ki pira to? Lah iki ketane wis dadi ampok lho. Ora ning ngono. Ora kuwi tok. Apa piye? Kucure lumayan kucure. Enak. Tengi. Ora maksudku ki aku ki ngobrol karo sampean ki sok-soke wong duwe gawe, kuwi sosok ki urung telitine ki kurang karena apa ki warga-warga tangga-tangga ki teko kan gupuh, suguh gupuh ki wong duwe gawe. Sing tak salahne iki dudu komet. Sopane to? Dodok. Lah dodok lah ya kancane to. Alah, tak delok nyumbang 200 anake 8 dijak kabeh. Ngene lho, maksudnya ngene lho. Kabeh ki kan ya didelok ketentuane. Sok-sok iki komet sing duwe anak pira, engko lak dilumpukne kuwi pasti sak yuta apa piye lak ya kenek to. Nek karuan ngono. Piye to? Kowe mengrasani daginge cilik-cilik. Ora mentolo aku. Piye to? Matane iki ning ndi to? apa? Kowe nek ngalih omong kok. Oh alah, pemain loro tuwek-tuwek kabeh kancane kalih ra omong. Iki dasmu kaya gagar otak. Kok ya mubeng rene masuk ora ketok. Aku mung ra wis mah dipethukne iki. Lho, sampean kudu cethuk. Ora sudi aku. Awang copoten topine. Lha nyapa? Copoten topine. Lah ya copot-copot tak kena to. Copot. Ah, madhep rono. Lah, ndase kaya bokong kethek to iki san. Ora ning ngono. Wong pemikir ki sok-sok ki sirahe sok-sok enek sing ngono kuwi rontok dengan sendirinya. Bahwasanya pemikir Bojoku arep nyewoki anak putuku. Iya. Kleru ndasku ya. Ya digarai bokonge bayi. Ora ngono. Awe tenan. Piye to piye to? Iki gara-gara awakmu lho. Kanca-kanca iso ngumpul seprene iki jane awakmu sing harus bertanggung jawab. Jawab. Bertanggung jawab. Lah ya bengi iki to. Lho, piye Kan to? sing ditelepon sampean sik. Lah nek ra gelem ya mulai ya. Lho wis munggah kaya ngene kon mulai jane koclok ya. Sing akon sapa? Lho, piye to iki? EO-ne sapa? EO-ne iki lho sapa? Iki ora nggo EO. Komet ki OE. Ora maksudnya iki lho. OE ki otake error. Ora aja ngrasani. Nyapa to? Wis to, nyantai wis to. Wis bene diikhlasne lah ngono lho Mas. Wong jenenge anak duwe gawe wis diikhlasne, didongakne. Ayo. Ora aku ora mau rasani daginge cilik. Ora masalah wong piye kok. Aku terus kontak panitia. Piye? Golek kerupuk. Wah, kerupuk udange gedhe-gedhe. Masa? Ya nggo nutupi daging cilik-cilik. Pikirku lak rasane nyelot enak ngono apa piye kok. Ora ning ngono. Iya, kowe kudu maklum. Mergo dek iki ora kulino mangan. Lah, Dadi urus semono kuwi ngangah-angah. ngangah-angah. Kaya macan weruh daging ngolot-olot. Iki ki mesake. Ning omahke sedina mangan pisane bejo. Lah kok iso? Ming ketok jenenge tok. Haji Kirun. Ning senane uripe sekeng. Nek ora disumbang karo tangga teparu iso mangan menungso iki. Lah kok iso to, Dik? Lah iki lho seksine enek lho. Lho, iki piye to? Wis iki wis sampean iki dimblesne kok seksine enek. Wong lak diunggahne iki seksine enek. Wong dimblesne kok seksine enek iki jane piye? Lho masalahe apa? Masalahe. Dek ya melok nggon. Aku ya melok dek aku. Oh, alah. Tuwek padha ae. Maksud iki sampean kan senior. Kudune sing nomor iki. Senior konotasine elek. Lah kok iso? Senior seneng istri orang. Enggak boleh itu larangan. Lho, ora Mas iki senior kuwi lho, Dik. Wes. Resikan. Masa? Ngerti anakku ngomah ki blas ra ono apa-apa.
kulkas yo tak dol, mesin cuci tak resik banget omah kuwi. Kowe arep ngejoki apa piye omong aku? Mumpung kowe tanggapanmu gedhe ning kene. Endi yo tanggapan iki urusane karo kene kok. Sabar. Biar sabar. Sabar. Aku ki yo wis ngerti kowe aja nganti ngongkurke awakmu. Piye. Enek kabar apa? Iki Pak Bupati tindak Jakarta. Pak Kapolres enek kegiatan. Ya. Ora iso rawuh. Ora iso. Terus Iki sing rawuh polisi sing sepuh dhewe. Sing paling sepuh polisi. Sapa? Polsek. Kok sapa Polsek? Asake wis pol ki berarti wis tuwa. Iya. Kowe ora Pak polisi tok. Sapa? TNI Ya apa? sing dines nang Karamel kuwi. Oh, koramil. Oh karamel apa nek dinas karamel lho, koramil. Jenenge tentara. Tentara. TNI sing Tenang. sing dinas neng kuru hamil. Koramil, piye? Ayo iki dirampung lho iki Iki cerita. Pak Bupati ra iso rawuh. Ya. Pak Kapolres. Kapolres. Iki sesuk jek main neh ning kene. Iki digawe rong bengi. Iya toh. Cita-citaku sitok bengi iki. Apa? Piye kometke omahe kadol kuwi. Kok ngawur. Kok sisi ngawur. Kok cita-cita ngejak kere kuwi enek. Cita-cita itu yang bagus. Piye carane Pak Komet kuwi omahe dijokke. Wis dijokke ning bank omah iki. Ora Dadi mesti. sesuk Mas Tasyo maju ki tingkat papat po piye? tingkat papat padake Gupondoro tingkat papat. Ya wis omahe men ngono wae. Iki wis lumayan. Piye? Wis ya. Melawake payu. Sapa? Ku kondang Alhamdulillah. dagelan komet karo dobol kuwi. Oh. Komet dodok ora komet. Tenang. Kowe ngalih neh. Hah? Bisa iki tak balik. Aja lara lek iki Aku lara. wis kudu Ayo aku tak benang merah. sik rasaku. Iki aku tak cerita iki lho. Tak cerita. Iki engko bare jam 4 isu. Kowe iki rasa panik. Lah ya, Pak. Sore panitia nggo kotak dekek kono. Rame kuwi nyapa ta? Oh, lungguh. Sing nggih, sing ngajeng jenengan lenggah. Ae sing arep ngadeg. Sing arep mudhun, sing mburi mulih. Ayo. Aja. Tenono. Iya. Kerene Mas Dewi. Lho, lha iki kotak. kotake. Lah iki nek ra dimodal ngene apa bayaran awake dhewe? Kotak sing nang kono. Lha iki sama Jiko. Ayo diitung. Iki kotake. Iki kotake sing duwe gawe. Ya ben. Lah iki lho. Jenenge iki lho. Edi Johor Rantiman. Iki sapa iki? Bapak Aziz Patski. Lho, iki lho. Rista Bluro. Nek ra trimo ben enek polisi ben lapor. Diitung. Aja saru iki. Saru. Saruwe nek ditanggap wong liya raine nggone dagelan. Orane ngono iki lho delok to. Nunut. Lho iki iki kuwabe iki wek kanca-kancane Pak Met lho iki. Suryanti, Sambeng. Sambeng. Blitar. Sapa iki? Cepu. Mayare komet ora sunatan. Lha ya, Pak. Kirim donga. Kok iso kirim donga piye to sunatan? Aku tak duwe wae sampul Yasin iki. Iki meng jujur ae. Iki meng rak digembok. Tak petik ning duwe. Gak terima ben. Kowe nakal. Kowe sampean iki nakal. Ben. Ora iso iki. Ben. Kok ben piye kok ora iso? Wong arep mati iki kadang-kadang ki tumindake wedi. Biasane sing ngomonge arep dhisik. Aja wis ora alamate kok. Kowe aja muni akeh dagelan mati matamu. Ya ora usah nesu. Iya. Kowe bareng dadi linmas nesuan. Piye to? Aku arep ndelok cacahe buwe pira.
Iki ra oleh, iki halayak umum, iki bukae kudune golek dina. Dinane kapan bukae? Mari ngono ning kamar wong loro antarane Pak Komet karo bojone kudu digenahne. Kowe ra cara kowe karo bojomu. Iki aku yakin sing buka mesti bojone Komet. Lha nyapa? Mergo sing wedok ya ora percaya karo Komet. Piye sida dibuka? Ora sah. Rasa. Kowe iki lek gojek ya gojek nek ora kebablasan. Ya ben. Ayo diteruske wae. Aku setuju aku. Mok jupuk rene ora biacok wae. Ah, kon munggah rene rumangsamu. Apa ya? Komet. Piye? Lho, lah nyapa Komet sing duwe gawe mbok sing mbene mburi kono kok rumah aku? Duwe gawe nek bayari. Heh? Wong ora bayar ya. Awake dhewe kon rekoso dhek lingu. Lah kowe njaluk bayar apa piye? Apa? Aku karo percaya sago bayar kowe. Piro bayarmu? Nek perlu tak tuku sak ndasmu. Apa? Kok ngeri ya, dolanane wong tuwek-tuwek ngeri. Dolanane wong tuwek-tuwek ngeri. Mbok sadar. Sadar piye? Wong kowe ning cepu tuku rawone sing bayari aku. Mantek piro ta mau kae mbajani. Lah Piro? jumune dhuwit kene. Apa? Wis. Aku ngene kudu nyangoni cacah. Aku duwe wong koe. Iki kene. Tak cepet. Sito. Ora, wonge kon rene. Acarane apa iki acarane? Wonge kon rene. Ya. Ora iso. Iki lak nesu anu lho, Pak Dik ngedeni lho. Ngamuk. Iki lak nesu langsung metu lho. Harimau melayang ngono gila nyanyi. Wow. Kuwi kramekmu timu harimau. Ndek mbek nesu kuwi kendange telu dipangan loro ngono ora. Ya omong iki. Kuwi biyen Saiki? gak. Aku nek nesu saiki nguyuh. Dadi kene, hei ngono kowe kene tur. Nguyuh, ngompol. Kon rene kon. Pamet iki tak terusne pamet lah sampean Bukan rene. lagi. Sik golane pamet rene pamet. Nang kono lho beke. Pak Komet. Woi. Wow. Woi. Iki nek ora metu ki tak gajul. Iki nek ora metu tak tendang lho Kuwi iki. wak aku. Heh? Wak aku aja. Ora apa-apa, saiki ya entuk ditendang. Ojo. Kono-kono. Ya kono lebono. Ben genah kuwi kok. Masalah donyamu ya kuwi tok. Nang. Ayo gek Lho, ditemoni. iki lho temonono. Hei, woi. Lek Ron. Ya sing ngeyel. Oh ya sing ngeyel. Iki lho. Wis arep ngomong apa? Apa ngomong apa kuwi sing digawe ngono kuwi? Kowe rasah kuwatir. Nyapa? Aku ning mburimu. Nek ana apa-apa padha tuweke. Kepaksane kudu tak pangan dhewe ning kene. Berarti jenengan teng pihak kula. Oh iyalah kok piye. Aja kuwatir. Iki patimu. Aja kuwatir. Apa? Saya nek sing ndakengi khusus sampean budalo dhewe. Budalo dhewe. Kuwi apene neko-nekoke. Ora masalah. Ora masalah apa kok. Ora masalah pripun? Komet menangan. Lawe lo ngeroyok wong telu. Ora masalah. Emang gua pikirin. Leron. Iki lho. Iki baca. Iki lho ben dirampungne sik. Wis to kowe ngeroyok wong telu aku tak karo iki ae. Ya ora iso. Wae rumah saku. Mas ngene lho. Siki. Apa? Wong kok ora duwe rasa rumangsa ngrasakake. Niku Nek pancen kowe ndekemi perkara iki, aku melok kowe ae lah aku. Nggih. Wong tuwek iso plin-plan iki to sampean nggih. Wong iki paugeran ki sitok kene ya kene aja melok kono. Lah melok kono ngisin-ngisini. Betul. Lah kuwi
neng kono duwike. Ora ning ngono kan mesakne komet kuwi. Komet kok dimesake sing mesake aku sapa? Iki lho tak rampung nih, ceritane iki tak rampung nih. Kuwi kek nomburi ben dikawa Pak Met, ngono lho. Pri. Pri. Nggih, Pak. Celuk. Iki piye urusane? Ngeten mawon, sarene niki sampun teng mriki, monggo dibuka terus diwaca setunggal-tunggal isine. Lambemu. Kowe mbok ono nek tenan. Nggih, Mas. Wis tak Lho wis tak kunci iki nek bos Dilogoro tak mbok lho, Pak. tak pedhot sumpah. Iso dimentik. Kuwi ana hukume. Ya ben Saya tak ndelok wis padha buah porong sisan lho sing aman. Wes aja manut iki. Manut contronge wong tuwek. sepurane. Nggih. Wis tak waca. Pripun? Marwata 75. Dek. Jogja. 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 Kowe yo sik digosok. Iki aja, iki sewengi iki iso iki tok lho. Iki liyen lho. Aku tak cerita, iki ben istirahat ning kono ki mulai 3 dina 4 dina duwe gawe iki mesake lho. Kowe ra eling cita-citaku bengi iki. Apa? Komet omahe kudu kadol. Ya ora oleh. Kok cita-cita kok elek men. Mat, tidak mungkin. Lah kok iso? Lah dia cek nunut Pak mbek Mae. Oh, alah. Urung duwe omah, Pak. Belum to, Pak. Salah. Nyanyi, kok nyanyi. Nyanyi. Ora ketang sitok. Sitok to. Nyanyi apa pilih? Ki balekno ki. Napa anu? Ah, wis ngalih lho wonge wis ngalih. Alah kakek yo mengisuri terus. Lha ora ning ngono lho, Pak, ngisin-ngisini lho, Pak, lah kaya ngene, Pak. Nggih, lah nggih, ngoten. Ngene weh. Njaluk pertama kok pertalet. Lah terus. Iki diobong ae. Parah. Lah kok pemasukan dari mana? Lho. Ya aku neng kene nyuk. Wis. Ayo. Nyanyi, Pak. Nyanyi salahku terus mudhun, Pak. Tak turune ceritane, Pak. Mat. Anu. Mat. Nggih. Mlebu neh iki. Nyapa? Ya sepurane ya. Nggih, Pak. Asem-asemmu kuwi meng. Ngeten. Nyapa? Lah aku tau jajan nggone dodok pereng mulai neng cepu neng kapas wong ki dulurku mbitingan swaloh ya teko. Garang asem ku ra anu asem-asem ra daging kethok cilik-cilik. Nggih. Terus nek dintas biuki dong-dondong. Dong-dong. Lah kemeng iso dondong sak wit mok cemplungne. Ya jarene asem-asem. Enak efek sampingane. Cedak puskesmas ora. Lah nyapa to? Ki napa? Saking kecute. Nyapa? Ya asam lambung kok, Dik. Apa to? Enak apa? Asam lambung gak oleh kecut. Herpes. Oh, herpes. Herpes kuwi lho. Lah iki lho kaya ngene iki lho. Herpes. Herpes. Oh, alah. Herpes. Kena herpes. Kena Pak. Kena herpes, Pak. Kena, Pak. Kena herpes, Pak. Mesane, Pak. Asem-aseme kakean, Pak. Rasa nyanyi ya, Pak ya. Sepuran tenan, Pak. Ora iso. Rasa sak lagu lho, Pak. Kuwi kudu herpes. Apa? Busung keket. Kowe iki nek omong. Aku wis ngerti. Mesti arto cilaka. Ini, ayo, Pak. Ayo. Mari kita cerita, Pak. Ayo. Ayo sembarang lagune apa, Pak? Sembarang. Pak. Lagune apa? Ayo Sembarang. nyanyi. Pak. Lagune apa? Kucing garong. Lagune. Lagune ku lho apa tak swodok dilosor. Lagune ku lho apa cak lho. Aku dhewe ya bingung. Iki opo? Jare wis rasa munggah. Nyapa aku tak ngono. Iya to. Tamuku kaya ngono sing Alah. Apa kowe? Ayo nyi. sing nemoni sapa? Capone. Aku jiane Apa wis. ngerti aku. Aja iki kowe. Rame. Ranjang nyanyi popo. Aku medhek. Rame ae. Sik. Iki lho ngomongi Pak Met lho tak kon nyanyi apa? Iki lho le nambakne nang. Iya.
Sesuk engko ditambahne ning Puskesmas. Herpes wi tambahne herpes. Herpes ngisore herpes, ndure herpes, ngisore hernia. Ayo. Ini Pak, ini Pak. Ya. Kula dagelan sak alam donya ora duwe ngene iki. Ora duwe. Wong sing duwe ya kok ora. Iki nek iki mbok tulung dilaten. Kene nek pancen. Gore ayo. Ayo Rene tak jilat ayo Rene. Ayo Rene. Ayo. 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 Alah wong tuwek lagu yo apik. Ayo. Pak. Ayo. Nadane apa? Seri lah. C. G. C. G. C apa G? Ek. Ora enek, Dik. Ora enek. Nada kok. G. Roma lagune Roma, Dik. Ayo nyanyi yo. G. Beto nyanyi. Nek kok nyanyi untuk sumbangan akeh kok ora ngeliram. Karena saya suka dangdut. Bila sama teman. Iya. Bila. Iya bila. Bila. Ayo dang nyanyi nomor sosok bila malam. Bila neh tak. Kowe tak dudane penyakit herpes lho kok. Bila kamu ora ngono. Bila Kemeruh. Mayor. Bela sepira. Mayor. Bila kamu di sisiku. Pak, sampean sing nyanyi, aku instruktur musik ya. Aman ya? Ayo. Gamelan. Rasa Awas. syahdu. Drum. Deg tak dung ding. Deg tak dung ding dung. Ngene ya Mas ya. Ayo. Kok gak mau enak nih? Ayo toh, kowe manut aku. Kowe iki jaipongan. Manut. Kowe manut aku ora? Ayo. Ayo. Bila kamu Ya. pas. Api kan? Api, Pak. Garapan, Pak. Sembarang itu garap masalah. Satu Ipote. hari Nyet lagu. Yuk. Tak bertemu Yuk. Hati rasa si rindu. Ku yakin semua cinta. Sepak. Pak. Garapan, Pak. Garapan ini biasa, ya. harapan Ini kan termasuk inovasi. Inovasi. Jadi ora mek sekedar Dadi ora mau kaya- sekedar nyanyi tok. Inovasi yang Germo ning nglebok teko. Sundari. B. Jenengan saking pundi? Jenengan dalemipun pundi? Beragung. Mriki kalih sinten ningali piyambak? Genggek ra payu, Mas. Ampun jenengan mangsul riyen mah lho, Dik. Iki nak nambakne harus. Kene tak anune kene. Kene tak Tolong, kegadisaku mau direbut. Apa kok Mas aku? Kene lho nyanyi. Siapa? Ding. Iki tak garape. Ayo, bila Apa wi? Lagu apa wi? di sisiku. Dukeno kandulane. Dodeno bandulmu kok gedhi. Tak sawang kok gilani.
rusak malah ini. Ya. Kuwi teku aja nggo dolanan, pancen bentuke kaya kentongan. Ayo. Mila. Ambak nong ini mara tuane komet ang. Masa Tarmini. Ayo. Dangdut ya Pak Met. Dangdut ya Pak Met. Met. Jadi, Pak. Ayo. Duh deno ganda. Hei. Bila kamu Panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Jangan. Komet ulang tahun kok. Ulang tahunnya kapan, Pak? Aku Maret ya. Oh, Maret. Jadi kula saiki. Sing ulang tahun sapa? Dia mau jalan saya buri. Yo. Pak Met iki ulang tahun. Ya wis dicicil saiki. Ya wis gak apa-apa. Tak kira lah ulang tahun. Dadi lah. Satu. Mas, Ngapa? Cok. Aku ora ngerti lho, Pak. Pikirku ya kowe ulang tahun tenan saiki kok. Ora tau ro aku, Pak. Pikirku ulang tahun saiki, Pak. Ora ngerti. Ayo. Ayo. Yuk. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta. Ku yakin ini semua perasaan cinta. Tapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu hari tak bertemu. Rindu. Yo. Asik. Tadi Dodo. Oh iya. Saya. Pak Met. Tak cukup. Kowe kok, Pak? Pak Met, iki kanca-kanca mental sak komet SMU 1 kali 7. Halo, matur nuwun Mas, matur. Tak sugene Mas. Tak. Bila cintaku terbayar, oh bahagia sekali. Tapi Sa. bila tak terhalang, tak sakiti hati. Ayo Dok, joget Dok, joget. Namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Sungguh bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di sisiku, hati satu
kasih Pak Met luar biasa. Matur mbah nuwun Pak Met. Iki lho was guyon. Iki kaya nek matak ngono kaya dagelan ya. Lagi dagelan lho iki. Jane asline guru wong loro iki. Jare guru nyambe nyopet. Nyopet apa iki guru lho, Dik. Ngelmu. Ngelmu iki guru iki ya guru. Kowe mang mula kuwi kene. Joget sopo enak gumun aku. Kowe masya wong ilmu ning joget cepet lho. Lincah-lincah. Lincah, termasuk lincah pakmu ya. Lincah darat. Kamu kok spontan. Spontan ya? Spontan. Berarti gerakan-gerakan seperti itu bisa spontan ya Pak ya? Itu kelebihannya Tak Dodok. Jadi meskipun gemuk tapi lincah. Gitu ya? Iya, coba. Ku yakin itu semua. Hei, ho, cua, hei, ho, ahi, co, duk, duk, Sepit. duk, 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 oh, duk, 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 ca, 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 tica, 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 plakuk, tica, hei, ca, ca, co, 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 tica, co, ca. Luar biasa. Sampai sepit. Gimana? Speednya terlalu pelan kalau seperti itu. Oh gitu, oke. Coba. Sik. Halo? Kamu mau beli ambulan nang kono sih ora ya? Sampun siap. Siapa deh? Iki engko nek mati nang kene kan dadi urusan. Ora deh, nggak mungkin deh. Nanti sumet nih. Meskipun koyok ngene iki, lho iki lho, ambekan bos. Iki wis Aduh. Ana walondo. Londo. Matane picek sapa nyumet motor. Aduh. Lakone apa tuh kok nek londo nek. Iki kita ape huru hara iki. Pak Dek, Pak Dok, berarti itu emang dari speed itu gitu ya Pak Dok ya? Saya itu setiap pagi selalu berolahraga. Oh. Jadi kondisi badan tuh saya jaga terus. Oh gitu ya? Jangan sampai saya kan. Mbok diwalik to ni jagunge lho ni. Bangkem gawe brondong tapi kok jagung piye to kok iso. Tak ngene. Baru kamu eli Pak. Aku wis tak niati ae, Pak. Elek sungguh. Ora ning ngono, Pak. Aku energik dari ora. Balik. Tet. Lek Ron, aja nyumeti mercon. ben. Ancang. Ben. Engko suwe-suwe nek mercon entek nyumet ndase dhewe. Ya wis ben. Nang noe. Wong kok ngesruh tok isine. Ben. Wong kan iki seneng-seneng ning gone kanca kok. Iya. Neng asline kula mboten ikhlas mboten. Aduh. Sebab ipin rokok. Wis ben wis. Mboten rila lek rencang kula jenengan aniaya kados ngeten iki kula mboten ikhlas. Mas ngene lho Pak, ngene Pak, dinyantai Pak, nyantai. Aku gak piye-piye Jenengan tiang tebel lho, ampun macem-macem teng mriki lho. Nggih, ngene lho Pak. Amit nuwun sewu Pak. Dadi aku ning kene iki ora masalah ki aku apene nganu Pak Met iki ndak. Dadi ning kene iki padha-padha kancane, padha-padha bolone Pak. Iki mau ora nek kamu tak apane to Pak? Dia Pak niki? Lah ya ora tak apa-apane lho. Kowe iki kok uclok men kowe iki tak belani ya. Aku ora masalah, Pak. Kowe kaya teraniaya aku sing belani ngono lho. Malah telek. Piye Pak? Sumpah Pak, aku gak piye. Aduh. Sik, Pak. Kaget aku. Kagetmu telat. Pripun? Ya aja sesik, Dok. Permasalahan iki mergo kanca-kanca iki kangen. Kangen. Nggih. Jenengan tuturi Mbah Mariman. Sapa? Mbah Mariman gundul ngono. Tak idon raimu melonyoh kowe. Dadi masak Kula ta mriki. iki kepiye iki? Apa? Lah kok meneng oleh vitamin aku. Apa? Lah kok nek Bagong barang sing ditene. Iki lakone apa to iki? Nek Iki kelalep to piye kok tulung turu. Aku ki nanggap apa to? apa deh? Aku diuper. Buka raimu kowe. Iki lho Pak, ceritane api Pak iki Pak. Ceritane api. Apa? Aku diuber-uber bocah lanang. Ya ampun, sapa sing nguber awak? Ora usah ngono kuwi. Aduh. Ora usah nganggo ngene-ngene barang iki ngopo to? Aku diuber-uber. Sapa sing ngubur? Mbak Jariman. Iki ana upin-ipin barang tekan kene. Iya iki jenenge harimau Malaya ya iki. Oh, Iki lho apa? Kok masaku munyer. Ngene iki jenenge pesugihan gundul ngene iki. Nuwun sewu, Rama. Ya. Menika sinten? Lho, iki ra adimu to. Alah, jangkrik klaru. Piye to, Dek? Kakak. Kakak ndak. Kakak kok tak sodok. Lah ku adike